senyang tayop seni tinggalan turun temurun pirang piarang jaman senat jani sine das saerlangan joget lan tembang tapi nyadeng arati nangkep peribang hati sejarah lan riwayat dolor perlu digali sing selaras karo jaman saiki ya iya sami sugeng kadur dumadeng undangan kagung putri sepuh mewah nami kang sami pembinaan sedaya perlu kawenehane wekdal dinten menika kula minangka sesuluh utawi perwakilan saking sedaya kula ing sedaya panjenengan Bapak Soman saha Ibu Poniti sekeluarga atas rawuh panjenengan sami sadiripun nyuwun pangapunten mbok bilih wonten pasugatan utawi papan panggenan kirang nuju brana kula perwakilan panjenenganipun Bapak Samanyuwun Agung Samudra Pangarsami. Anggenipun kagungan bargian nggih nuwun doa restu bilih wekdal den menika acara resepsi pernikahan anak yang tercinta. Panjenenganipun dia Martasari ing wekdal den menika pikantuk Sang Arjuna kekasih hati panjenenganipun Bapak Muhammad Fakhrudin. Mugi-mugi dumateng mempelai berdua asalipun gesang bebrayan mugio tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis ing sambikala gesangipun runtut rukun dir kadya mimi lan mintono ngantos dumugi akhiring gesang dumateng undangan ingkang dadi kinurmatan gelar lang becan minangka sadyan hiburan katur undangan kang sami rawuh ingkang kasebatan nomor iki wonten pagelan bujang utawi tayub kula kabantu kalian cak kardus ingkang badhe atur pambagi sampun mbok bidik kirang nuju brantung agung ing samudra bangsam tertamtu sampun badhe kula aturaken nomor urut meja ingkang sampun sami sumadhiya meja setunggal kedahan sampun nggih meja setunggal ingkang lari bibar setunggal candhipun kali tiga sekawan ngantos pariwarna wondene nyuwun jaipongan utawi mboten gumantung wonten panjenengan sami ingkang baku monggo kita sami nderek mangayu bagyo hajatipun sederek kula ing sederek panjenengan Bapak Soman saha Ibu Poniti salebeting tayub kula kartu nyuwun pangestu mbok bidhe wonten anggen kula atur sampun kirang sopan kula menungsa lumrah sasaran Jakarta nyuwun agung samudra bangsami mila salebeting tayub monggo kita tansah sesanti mugi rahayu tansah pinangi undangan sampun badhe kula aturaken dumateng meja setunggal sesarangan sampun penghormatan panjenengan Bapak Soman ingkang dipun gandeng ahli waris nggih dawuhipun meja angka setunggal wondene melampahipun campur kangge penghormatan meja setunggal sesarengan Bapak Soman badhe kula lampahaken sesarengan kalih kardus mawi gending gula juli gedhek samirah
Thank you.